Lapor iki. Mas, singkirno aku Mas, please Mas. Awakmu iki lho lapo? Singkirno sih Mas, engko tak jelasno. Waduh. Ya wis, kene mlebu sik. Ye, apik ngono. Loh, gak nek koseken aku. Ye, gak mau tampar bolote sakang ngono. Wis ayo kene age kok. Alah wis, tutno cuk aku cuk. Aku tak nyengkit nang kene, bukan ana wong takok, jawaban gak ero. Wong sing ndi iki? Wis elek gak kru Mas. Wis engko pokoke waran gak ero. Terus aku iki engko oleh apa teko kamu? Bebas apapun. Awak-awak mau ta? Oke, nanti malam ya. Ojo engko, saiki lho gak apa-apa. Wis tak nyengit sik aku. Lah, kon iku lapo nang kono, Cuk? Lho, kon iki budek ta? Nyengit, Cuk. Nang kono lho. Lapo kok nang kono iku? Oh iya sih ketok. Weh, Pak De. Oh, iya. Gak nduk kene areke Pak De. Lah, maksudmu? Itu wong iki Pak Gus. Loh, mang jare wong elek. Loh, Ya tapi gak elek nemen. Cuk, durung tau di rumah wong tuwek wong wedok iki dibanding. Oh, sepurane Pak De. Salah paham. Sampean kenceng mawon. Wis aku tak balik nyengit. Lah, arep nang ndi emangi? Lho, sampean arep nandi lho, De? Ya boleh lah. Lah ya wis sampean nyengkri, sampean lapo nang kene iku? Nyengkri matamu ae omahku, Cuk. Oh, lapo nyengkri yoan? Kon lapo nang kene? Arep gambar ah kon? Loh. Enggak, Pak De. Percuma entek resik sak jero omah iku gara-gara slot. Iki lho, Nduk, kon gelem kari manuk etok iki lho. Oh, tuwek kurang ajar. Jeng. Ya wis sampean mlebu lho, Pak De. Lho, sik ta lah. Kok lapo nang arep omahku iki? Iki lho arep ngoyo. Lah, jir. Nek pean gak mlebu, gak esok metu oyone iku. Sik enom lho, Nduk, wis kena kencing batu awakmu iki. Makane tak kurangi pergaulan bebas iku. Matamu iku bambuk warang ngoyo. Lah terus apa? Mosok kon ngene, nek gak ngono wong iku gak mlebu. Loh, he, matamu cok ngoyo nang kono, Gus. Ono tandurane iku, ngecek kabeh tanduranku iku engko. Terus penunggune ku ya apa nek obrak-abrik? Loh, hehe. Diadai iki, Pak De. Tak gak ono tor iki lho. Oh, ya wis nek ngono bek butuh cawi. Oh, nggih. Ya wis ngono ae, sampean uripi sanyepean. Loh, maksudku nang jero ae engko tak cawiane. Wis kon lho ndang mlebu. Cuk. Aduh. Loro blok. Wis, sing tono maneh kon niku. Tuwek kok gara emosi ya. Oh iya, iki lagi singidan. Cak. Loh, waduh. Loh, Kir. Apa nanti? Golek arek wedok. Loh, ya ayo Kir. Seneng aku nek golek arek wedok iki. Moh, awake gak tau sangu ngono. Lah, ngenyek. Sangu aku saiki, Gus. Sih, tokno sih sangu piro saiki? Loh, ya apa sih, Kir? Lah iki. Lah, 20.000. Ya tuku cireng ecan nek 20.000. Lawakmu lho kabeh golek cewek nandi. Aku lagi golek calonku, melayu iki mang. Lah, welek ngene, ya ndek calon sisan awakmu iku. Loh, jangan ngenyek awakmu yo. Justru kita goleki, selek narek melayu. Loh, lah kok iso melayu sih? Ya kan arek ndek sikil, Cak. Ya opo sih sampean niku? Maksudnya melayu iku mergo apa? Sikepe ilang ta? Wis biasa lah, Cak, jenenge kate rabi. Carane nyengkril apa mbok omong cocok. Tapi aku gak tumon calonmu ya, Kir. Loh, sampean ro calonku ta? Ero, sing rambutnya pink wis e, nggih klambi abang. Terus bodine kok gapura. Lah betul. Nang derek, Cak. Oh, alar iku ta? Ya gak ero, Kir. Cuk, Lah ya klambine mek iku tok sih, Kir. Nah, deloken nang gone klambine pojok-pojokane. Lak kerak tok, bolote kuandel. waduh, isin aku nek wong-wong padha ngerti bolote wake. Makane ta, wong wedok iku diramut, ditukokno skincare, ditukokno sandangan. Ojo mek mbok owok-owok tok ae. Oh ya wis, menit tumbasne baju sak lotion ae wis. Nah, ya ngono lho. Kesuksesannya pria dilihat dari cara berpakaiannya wanita. Ya wis, Cak, ngenek temen bojoku pen calling ae yo. Oh iya beres. Ya wis, Cak. Padahal monggo. Loh, kok kesusu ae, Kir? Nang ndi awakmu? Lah. Iki lho Pak De, golek cewek.
Ya ngejak aku, Kir. Tuwek ngene ya gragas aku nek masalah cewek. Oh enggak, maksudku calonku Pak De. Hah? Calon? Emang ono sing ngarep mbak awakmu? Ngawur ae, bojoku ayu Pak De, koyo Elsie. Rambutnya pink dah. Loh, Loh, kok sampean Pak De? Cuk kon iku. sik entenono dilu tak kandhani yo. Kurang ajari bojomu. Loh, Loh, Pak De? Kir, tanggung jawab awakmu iku. Lah wong aku gak lapo-lapo kok. Lah kan kepresete gara-gara awakmu. Lah, wong emang iku tiba dhewe lho. Lah nek gak kon jak omong, lah yo baik-baik saja wonge mau iku. Ya ngono iku jenenge musibah, Cak. Ya iku salah sijine musibah. Ya iku ketemu kon. Ya wis saiki mlayu sik. Tak tulungane daripada kon kok ora warga. Mlayu. Temen aja. Aduh. Loh, Ya wis mlayu saiki timbang ono warga kok cepetan. ya Cak, tak mlayu yo. Iya, cepetan. Wis yo aku berutang budi nang pean. Cepetan kok. Duh, kok wis gak obah wonge? Ups. Waduh. Ya opo ya iki? Loh, Li, ya opo iki, Li? Yo karo aman iki sik ae. Lah gak sowo lan ngene. Wis karo aman iki sik ae kok. Ayo. Aduh, tolong. Tolong. Aku iki duduk sapa-sapamu, kok aku melok soro ya? Aduh, Cak, iki piye, Cak? Aduh, karo aku, Li. Ya opo ngene iki? Hei, mikir. Ah. Wes tak mencolot ae aku. Loh, Li. Tambah mencolot ya opo jare iki? Pantes miskin. Wong amukan ngono kok. Hah? Serius kau meteng?